Weleh-weleh Mbak Ida, saiki diet to. Iki Mbak, awakku rasane kok abote ra karuan. Mlaku Siti lho, wis ngos-ngosan. Ya pantes wong makmu wae akeh, jajan yo gorengan, es teh jumbo saember sisan. Ya apa hasile, Mbak? Lho Mbak, aku lho nek ra mangan, sirahku tuh mumet. Tapi nek kadung mangan, keblabasan, ora iso nahan aku. Halah Mbak, sampean lho olahraga. Lewat nggone warungan ya mandeg. Ana warung es teh jumbo ya pesen. Ngono kok kon diet to, Mbak? Lah piye to Mbak? Aku lho nek ngerti es teh, ora iso nahan aku. Ya Allah, rasane Mbak, maknyes enake pol. Mbak, nek sampean panas, mimike yo banyu putih, ora es teh jumbo, saember sisan. Aja ngece ngono to Mbak. Wong kok ngecenan. Lho Mbak, aku to mung nulungi sampean tok, ngelingke. Sampean to nek olahraga 5 menit, yo aja istirahate 20 menit. Kuwi jenenge maksa diet. Dudu diet. Yes Mbak, aku ora meh jajan terus, ora meh gorengan, ora meh es teh jumbo. Lah ngono Mbak, kok to nek sampean entuk seminggu, sampean meh tak gaweke kates yo. Kates. Tenan Iya. Mbak. Ora jeruk wae Mbak, ben seger ngono lho. Lho lah, kok malah milih. Diet wae urung konsisten kok ya milih-milih buah ki lho Mbak sampean ki. Leh Mbak, wong diet ki lho angel, sing gampang. Mangan turu, mangan meneh. Ngono kuwi jenenge duduk diet, Mbak, tapi meksa diet.